Sik Pak Gareng saka Pacitan luwih dhisik men jumeneng. Ya, tumrake prau. Monggo pinarak mriki Pak Gareng. Yo. Alhamdulillahirabbil alamin. Sugeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Cahyo Kuntadi. Wah nggih. Pak Sange Mbok Limbuk. Nggih. Nderek gladi ajar. Nembe sepindah Mas nggih. Nggih. Alhamdulillah muga-muga pinaringan wilujeng slamet mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin. Penonton kok kaya ngene mbane lho Mas. Pripun? Padahal niku wau jawahe nggih kados ngaten. Nggih. Ning kok nggih wah jan penonton teng ngene bringen niku lho. Wah kok nggih tetep kathah sanget. Awit niki nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Mbok bilih kula niki lek dalu menika mboten tanggapan. Dalu menika sanes yen ngendikane jenengan bintang tamu. Kula niku lek teng Ponorogo namung nderek dolan badhe sungkem panjenenganipun Rama Mujito. Niku intinipun badhe sungkem. Nggih, badhe sowan sungkem karo badan. Sing sepisan kula badan kalih ingkang hamengku gati, ingkang angka kalih menika badan dulur-dulur kula sing tenggene Mringin. Nggih. Wow, kok lek umpamane kula ki ditanggap lho Mas, esuk nanggap kula. Awan nanggap kula, bengi kula lak nggih pun mboten tanggapan melih Mas ngenten iki. Lah napa? Lah nggih namung nderek ketut buri jenengan nonton wayang rai kula kula clontengi namung ngoten. Panjenengan asring tindak wonten ing Ponorogo menika tegesipun dipun tresnani kalih piyayi Ponorogo. Leres Mas Cahyo menika kula nggih sok nonton teng YouTube. Jenengan niku nderekke Mas Guritno, nggih nderekke Mas Ipung Purbo Sasongko, Mbah Yatno. Mesti nggih duete kalih Mbak Elisa. Jenengan nek teng YouTube ngadeg berdua kalih Mbak Elisa, wah luar biasa. Mbak Elisa jan kaya Batari Komoratih, jenengan kaya komodo nggih. Kula ki senes komodo Mas Cahyo. Lah napa? Kadal. Wowo menungso kan nggih nggih nuwun sewu Mas Cahyo. Paribasane kula dalah panjenengan teng mriki nuwun sewu priyayi Ponorogo niku priyayi ingkang kebak ingkang mulyan, seneng budaya, seneng nanggap wayang. Nggih. Pangkat paribasane dadi wisatane, nanggap wayang tontonan dadi camilane. Niku lho. Pokoke minded kalih wayang nggih. Nggih, mula Pak Mujito nuwun sewu ora nduduhne pangkate. Mboten nduduhne derajate, mboten nduduhne donya panduwene, ning Pak Mujito niku sami kalih kula, Mas. Lho. Samine nggih napa jenengan kok iso madak-madake Pak Mujito? Pak Mujito ki najan seorang perwira, nuwun sewu lho, nuwun sewu lho, biasane niku lho pun gadah embel-embel niku Dugi pundi-pundi niku mawi napa niku sing teng mriki mbil-mbilan niku dibeto mantuk. Oh nggih. Beto kondur teng desa. Ning lek Pak Mujito mboten. Kaya aku, Mas. Teko dok ki najan kula nggih gareng kadang kala ndagel. Aku budal ki ya gur celono nandhek, nganggo sandal jepit, klambi kula elek ngoten. Mlebu bleng Pak Mujito ngapa? Monggo Mas, wajane teng wingking didilati. Kok ya wong lek jenengan kan nggih wong napa niku dinomersatukan Mas Cahyo. Nuwun sewu ngendikane jenengan foto mawon ngantos setengah jam. Nggih. Bu Kesi setengah jam. Menika adi kula sing saking Pulung setengah jam. Sedaya Widyawati setengah jam padha foto. Jenengan nggih foto? Wo, sak jam foto, Mas. Setengah jam lah kula malah sak jam. Ning bar ngoten plengos ngoten langsung dihapus. Loh, lah sebabe lah kebanggaan to iso foto kalih Gareng. Walah alah wong memorine wis bak lho Mas, ngerti rai putih iki memorine langsung full Mas. Wau niku pas kula badhe foto mlebet mriku, enten bayi sik cilik ngoten niku nangis wer wer wer, bareng kula jak foto alhamdulillah langsung meneng Mas Gareng. Wah, sami kali kula Mas wau. Jenengan nggih kali bayi. Lho lho lho. Wah, napa meneh bayi. Bayi foto jepret mari nangis. Nggih. Terus napa niku lare putri-putri cantik teng kula seneng. Bareng to wong meteng Mas. Foto jebret ngoten plengos ngono, amit-amit jabang bayi. Wong kok ya kula njenenganke nggih ampun sia-sia. Mboten. Wah, nggih nggih. Alhamdulillah saestu Mas. Saged sowan nderekne panjenengan Mas Cahyo Kuntadi, seorang dalang dan seorang dosen, seorang pesinden dan juga seorang dosen ingkang dados tolak ukuring kula anggen kula ngudi kaweruh tenggene budaya Jawa Mas. Muga-muga ora keluwihan ya ora kekurangan. Amin ya rabbal alamin. Tata cara anggah ungguh etika dan estetika niku kula tut pingking panjenengan kelir wonten pundi kemawon Mas Cahyo. Nggih, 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 nggih. Menika dalam rangka tasakuran pernikahan pun prisa mantenipun sinten? Matene kula lali lho Mas, asmane lali. Pun gakno kula ki bapak kula tani, mbok kula nggih tani, kula dhewe namung sing derajate dhuwur. Kula ki mboten sombong lho Mas. Jenengan derajate dhuwur. Lho lho lho. Pak Mujito, Mas manten niku sarjana hukum. Lho, kula nggih SPD lho Mas. Wah, sarjana pendidikan. Sumpek perkara duit. Ya ampun ngoten. Nggih, wah nggih. Temanten kakung menika Raka Mas Bribda Arbi Yuda Pradana kalian Mbak Yuroro Nindi Ridi Astuti SPD. Nggih, wah niki nuwun sewu Mas Cahyo. Najan kula ki omah-omah men kepara 20 taun yen badhe ngomongi badhe napa niku nuturi niku pun paribasane nguyahi segara. Namung nderek ndedonga kula mawon ikhlas lillahi taala saking krentek ati kula, kula dongakne dulur kula lanang, dulur kula wedok anggenipun bangun bale wisma. Muga-muga dados keluarga ingkang sakinah, mawadah, warohmah. Amin. Pikantuk wahyu kang tinemu, pikantuk wahyu jodoh ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, akeh rejeki panjang yuswa. Amin, amin. Kula pitados menawi donga panjenengan menika gedhe dayane tur ya mandi. Wong nyatanipun jenengan lah nggih anggenipun bebrayan lah nggih dipun paringi guyub rukun mawon to? Nggih to Mas. Nggih. Wong guyub rukun alhamdulillah wong-wong jenenge paugerane wong tuwa Mas nuwun sewu. Bapak ke ayu kaya ngopo kuwi tetep bojomu. Cantika kaya ngopo ngendikane jenengan tetep bojoku. Lah kula kan nggih to ngoten. Dolan tenggene Mall Madiun. Pripun? Lalah teng mriku niku panggih artis kondang cuantik. Kula mlantuk mulih jebul Mas. Ayu bojone jenengan. Ayu kono Mas. Lho. Nun sewu warah agama niku sampun paring piwulang, nadyan ta wong wadon ayu digelar teng jagat, piye carane awake dhewe tetep menganggep lamun to bojo ki sing ayu dhewe ngono lho. Lha sakjane kula nggih ngoten ning lek masalah kesetiaan nuwun sewu lho. Wong jenengan ngendikan mawon badhe remen kalih Mbak Elisa nuwun sewu. Mbak Kesi pun ngendikan, "Oh iki bojoku." Ning nggih kalah romantis kalih kula lho, Mas. Kok iso? Kula nuwun sewu, bojoku ki ning ndinggon tak gandeng, Mas. Jan ketok rukun temenanan. Ketok mesra. Ponorogo tak gandeng. Jak pundi melih? Tak teng Madiun kula gandeng. Tenggene Surabaya kula gandeng. Mlebu tenggene mall sebelah niku kula gandeng. Mesra banget nggih. Mergo lek mboten kula gandeng nggih njupuki napa-napa. Oh padahal niki kula nggih nyambut damel kan. Sampeyan kudune ya tanggung jawab. Seorang laki-laki apa sing dikersakne bojo ya dipinangkani men sampeyan duwe kawibawan ngono kuwi. Nggih kula pinangkani. Kula pinangkani lho niku kula pinangkani saestu Mas. Kula jukukne ngoten, bare tenggene kasir kula balekne melih ngoten. Lho, lah terus mulih ora nggo apa-apa. Lah yo sabar. Kula kan nggih ngoten sabar, nrimo karo pawehe sing wong lanang. Kula kan nggih ngoten. Sami kalih putranipun panjenenganipun Pak Mujito. Pokoke ya jenenge awake dhewe najan wis pangkate dhuwur lho Mbak yo, Dik, awake dhewe kudu nrimo apa sing dadi pawehe Gusti. Kan nggih ngoten. Dawuh leres nggih nggih. Lah niki mumpung Mbak Elisa sampun jenak pinarak wonten mriki, dasaripun sampun sawetawis dangu mboten pinanggih. Leres, Mas. Jenengan kajenge dipun kancani Mbak Lisa nggih. Injih, siap, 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 siap. Monggo jumeneng Mbak Lisa. Monggo, Mbak. Aja dipleroki. Monggo, yuk dados Madangkara. Yuk. Pripun Mbak Lisa kabare? Jeng ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu macange Yulimbo Pak Yoyo. Nggih. Ingkang kula hormati kula tresnani. Pripun? Kula hormati kula tresnani. Sampeyan muni tresnani jariku iso teles dhewe lho Mbak ngono kuwi. Kok teles napa to? Ya kaya grogi ngoten lho roh sampeyan. Terus jenengane saya tambah yuswane kok ngibarate kaya emas ni malah kaya sinangkling kaya digosok satemah mencorong mawa cahya kuntadi ngono lho. Sumunar ngono lho Mbak Lisa. Kok gitu? Oh iya ya. Maksudnya tresno itu kan sebagai sosok seniman yang apa? Dalang sing tak puja-puja ngono lho, tak idolakan ngono. Ora tresno sing kaya ngono gitu loh. Jadi emang mungkin sinarnya itu mung mergo bar pedot. Aku ki lho. Aku ki lho rungokno El. Wah, iki Bu Kesi ya sumunar mawa cahya lho ya an iki. Aku ki lho neng omah dadi bojone meh 15 tahun. Ora tau lho dilem-lem kaya awakmu El. Aduh, piye iki? Piye? Masa to, Bu? Masa enggak pernah dilem to, Bu? Enggak. Malah ngelem awakmu iku lho, El. Jane ya Bu Kesi. Pak ampun ngaten lho, Pak. Nun sewu itu pendapat yang salah. Bu Kesi teng dalem ya tak lem, ning panjenengane sok ora krasa. Malah nun sewu rekai lak mbiyen bar umroh to. Dadi sithik akeh ngerti basa Arab. Lah jebul wong Arab kuwi wong lanang ngelem karo bojone sing putih kemerah-merahan ki ling ngundang piye? Ya Humairah. Ya Humairah. Putih kemerah-merahan kuwi ya Humairah. Bu Kesi ya tak undang ya Humairah. Ora mungkin peh ireng tak undang Hajar Aswad ora mungkin. Loh, iki kan berarti menunjukkan rasa tresno ne. Rasa tresno kuwi mau digambarne kena sangka apa wae. Nah, selagine audio awake dhewe yen belen bengi iki ya kaya ngene iki kepenak. Nah, kandhane. Iki jenenge enek kanca-kanca YouTube, Mas. Yen belen manggone kepenak nek kono ditata ya becik manggone. Menika sindenipun Madangkara mawi biru mawi pethak tata nggih penak carane. Penak disawang. Disawang nggih penak. Mula Pak Cahya Kudati niku yen ngendikane kalih bojo mesti kepenak supaya rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Lah iki pertanyaane siji. Apa, Mas? Kowe kapan? Iki lho, aja takon bab kuwi. Sing jenenge tresna karo jodoh kuwi kudu dibedake. Wong nek umur sakmene nek diomongi ora payu-payu, engko selak tuwek, engko selak dadi perawan tuwa. Aja, iki berarti wong lagi golek jati dirine. Urung ketemu jodone. Kudu dibedake antarane jodoh karo tresna. Upamane jodoh. Nek wong saka tresna dhisik ya. Tresna. Ya, nek wong tresna kuwi arep suwene kaya ngapa, kuwi iso ora dadi jodone. Nek ora dadi jodone pedhot tak dung-dung, pedhot tak dung-dung asolole tak dundung kepedhot. Nah, kuwi. Tapi nek jenenge tresna arep kaya ngapa paribasane esuk sore dolan, esuk sore mlebu sak mobil, yen udu jodone kuwi bakal pedhot dundung asolole tak dundung kepedhot. Yo kuwi mau tresna bedane karo jodoh. Jodoh. Jodoh arep diawali maune ora tresna mung dijodohke karo wong tuwa utawa misale ketemu langsung sret ning ati. Wah, kaya-kaya iki ana sinar sing bakal dadi jodohku. Lah kuwi diwiwiti saka barengan, engko tuwuhe rasa tresna nek wis dadi siji. Kaya dulure dhewe sing manggon ning Bringin, bengi iki temu wahyuning jodoh, wahyuning katentreman. Nah, muga-muga aja dadi tresna, dadi ya jodoh. Lah. Kok ora nggih tak tungtung? Ora. Sing tak tungtung kan sing mau. Ora tak tungtung khusus seniman. Oh, wong mriko mungkin lek tak tungtung kula der. Mak jedor. Mak jedor. Ning nadyan kaya ngapa, Mbak, nuwun sewu jenengan mbok ngendika apa wae kata-kata mutiara sebagus apapun, ning nyatane praktekke jenengan kan nuwun sewu angel mendapatkan jodoh yang sesuai dengan idaman hati. Mergo napa? Jenengan ora ngerti makna dari mencintai atau makna dari cinta itu sendiri. Oh, tolong dijelaskan. Gelar iki lho. Ramung gleleng lho, kudu iso gelar iki. Iya. Coba tresna kaya ngopo? Dienjepi ro bukesi ra kira-kira. Dirungokne ya. Tak tungtung asolole. Wong iso gelar iso gulung. Reng, rungokno, cinta adalah anugerah suci dari ilahi yang mempunyai kekuatan luar biasa untuk menuju ketenangan, kenyamanan, kesenangan, dan juga keselamatan dunia sampai akhir. Itulah cinta sejati. Luar biasa. Keplok, keplok. Luar biasa. Nek keplok berarti benar. Ya, ora dobos. Ora dobos, berarti ketok iki bener tenan iki. Lah iya. Kok ya apik ya nek iki tenan. Cinta. Lah terus sing nomor loro kuwi mau apa? Cinta terus napa? Jenengan wau ngendikan mencintai to. Mencintai. Mencintai itu artinya adalah ketika kita tidak menyakiti dan siap dengan ikhlas menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai, itulah makna dari mencintai. Nah, ngono kuwi. Apik iki. Oh, aku ya duwe. Apa? Aku ya duwe jenengan wau kan jodoh karo tresna. Aku nomor 1 kuwi jenenge bojo. Oh. B O J O. B. Berangkat dari suka duka sekarang menjadi cinta yang bermesraan. Oh, apik. Oh. Orang tua sudahlah merestui. Kalimantan tresno, Ponorogo ya tresno. Oh. J. Jadilah teman hidupmu sampai akhir hayat. Nah. 1 sampai mati. Terakhir O. Oleh karena itu jalinlah rumah tangga Anda, rumah tangga yang sakinah, mawadah, warohmah. Kuwi lek bojo kuwi jenengan mesti wis apalan. Saiki tak tambahi istri. Istri. I S T R I. I. Mas, apa? Isik cetho pisan kuwi urung tau lho, kuwi mergo udu apalanku kuwi. Loh, jaman saiki iki sing jenenge pelawak dituntut harus cepat, spontan, cerdas berpikir, ngono kuwi. Istri. Heeh. I. Nuwun sewu lho, dongakne lho Mas nggih. Iki padha karo tes-tesan biyen Mas arep dadi tentara iki ya kaya iki, ngati-ati tenan. Lah kene dosen lho, kene wong tani lho. Ora urung bingung biyen ning ndas. Istri. I. Insya Allah beliau akan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Iki mau sakinah ya penguat. Wis to meneng wae kadung mumet ndasku kuwi lho. Kowe kok ya. Bar iki ra entuk ngangge sakinah. Ora kenek. S. Sakinah. Setelah itu Anda harus selalu rukun, Anda selalu memadu kasih supaya keluarga Anda menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Nggih, dagelan telek. Ayo. Muga-muga nggon T ra ono. T. T. Tatak tutuk ngantos pupu sing yuswa. Dongakne kaken-kaken ninen-ninen andon waringen sakinah, mawadah, warohmah. P. R. R regu-regu paribasane mrono dijak, mulih dijrak, oleh rejeki sak kepel diwenehne sak kepel, oleh rejeki sak rinjing diwenehne sak rinjing. Muga kuwi jenenge wong keluargane sakinah, mawadah, warohmah. Sik terakhir I. Para penonton kula nyuwun, mangke yen pas sakinah bareng mawon ben pucet raine. Ayo, ndak. Ayo. I. Insyaallah begini iki kula pun lunas, Mas. Lah sakinah ora dituki mergo lek bareng-bareng kula kuwirangan. Kok yo. Apik Mas. Alhamdulillah barokah. Kok sik urung rampung. Wis to Mas. Conto ki ya mesti enek sing apik, enek sing elek. Enek sing Bala tengen Pandhawa ki apik, Kurawa ki elek. Dadi contone aja bab sing apik tok, nek sing elek. Lek istri utawa bojo men lak apik. Apik. Mongko lek seneng karo wong sing kuwi dudu bojone, kuwi lak jenenge cara kene demenan. Demenan. Persuku demenan. De. Sakinah. Ayo. D. D. Demen dolan ning ora kandha bojone. Ayo persuku ae. Men. Men mendak tinggal yasinan wae kok wis do ngrunduk. Iku lho. An terakhir. Anake wis turu, ayo budal. Pengalaman kayane. Wah, Mas, Mas. Sik tambane aja ndeleng. Hobi, Mas. Persuku selingkuh secepat. Yuk. Serba cepat dan harus dapat. Oh. Wong selingkuh ki kudu cepet lah, ora cepet ora iso. Lah lho, tukang YouTube lho. Iya lek kulino iki ketoke. Oh iya. Li. Li nambaran ati tresno, mergo kasembadan bledek ning poper kono. NG. Eng ngendikane Prawinase sing penting ora konangan ora dosa. Kowe alah. Terakhir koh. Koh. Koh ya koh piye iki? Koh lek konangan lho Mas, ngati-ati. Kok koh konangan piye? Lah ya koh ki lho angel lho Mas lek koh ki. Lha kudu iso, lek ra iso tarik kembali, ayo. Koh. Koh. Koh niku tegese ora kena angkuh karo bojone. Kulino mbala ben aja ngerti awake dhewe ning hubungane. Ngono lho. Kulino nek iki asli. Lah aku ora kulino piye to. Wong kene hobi kok. Lah iya. Hobi padane. Oh, biyen do banteng sik buka sapa sing nyang pisanan. Kowe. Wah, jenengan. Weh, dapurmu sing kowe sing bayari aku ngono lho. Alah, alah kula nggih jelas diluthok ya. Ngapunten Mas Cahyo nggih. Mboten napa-napa. Gudange ilmu, gudange budaya nggih Mbak Elisa, ugi gudange agama. Sing teng mriki menika pondok pesantren pun kondang. Darul Fikri. Leres, pondok Gontor. Wonten mriku Arisalah, wonten Maya, wonten Almawadah. Nuwun sewu jenengan nggih lulusan pondok, Mbak. Aku? Aku Kristen nih. Wah, langsung kobong wis. Mbok lulu nggih ngono apa piye kok malah ngobongne mesake lek gawe setelan lho. Aku ora mudeng tenan kok piye. Aku kene ku golek sepelan ning ku BI kadek nginane karo Mas Yoyok. Kuwi banyolane entek-entekane pondok bersalin kae lho. Malah muni aku Kristen. Wah, wis wis ngomong kok pondok bersalin, pondok bersalin ndak aku kok ngomong neng pondok kuwi ora ngaji iki bakul cilok kae lho. Ngono lho kok ya. Lah iya ora ngejak anu kok bel sepel-sepelan kok. Nggih. Sik Mbak Lisa, nuwun sewu jenengan kan sudah milih-milih lelaki balik kuwi mau. Mongko yo sing nate gandeng karo sam Piye carane ben gak ngomongin ini malah aku ben perhatian karo sampean ben ketok. Ini lho Bu Kesi lho gak tahu malah Pak Yoyok tuh tahu duluan lho kalau aku pedot. Hah? 10 tahun ku. Lah sampean ya omong karo aku terus mau ngomongi mari kaget. Lah le miwiti jenengan nok le WA karo aku, Mbak. Oh, langsung tiba-tiba ngerti perasaan. Lah aku kan guru muni ngene, minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Aku kan ngono, nyapo lek nyauri sampean kok alhamdulillah aku wis pedot, Pak. Nyapo ngono. Tak tiliki, bentar. Enggak. Loh, ngono tenan kok munine kaya. Mas, apa? Lanjutkan. Kowe jabatanmu apa lanjutkan lho. Lho, Pak niku nggih ngoten nek ketoke seneng greget saute kepenak ya monggo. Oh, iki jenenge chemistry ya, Mas. Lah iya lah. Lah lek kono kan istri. Lah lek iki kan chemistry. Aja wedi karo Bu Kesi, Mbak Lisa lek pancen diakoni ya ora apa-apa ngono kuwi. Enggak, tadi Bu Kesi lho udah WA sama aku. Sing semangat ya El, yang penting tuh berkarir dulu aja enggak apa-apa. Tapi golek muga-muga entuk jodohmu ning aja Pak Yoyok gitu. Aku udah diwanti-wanti. Iya bener Bu Kesi, lan kuwi dawuhe Bu Kesi kudu kok estokke. Harus kamu laksanakan. Dawuhe lak aja karo Pak Yoyok ngono to. Ning milih Ki Cahya Kuntadi. Nah. Allahumma. Kok ya melu do amin kabeh. Lah upamane ya aku kan ya melu seneng to kok. Oh biasane tanggapan ning Ponorogo ya gur pisan iki engko lek karo awakmu kan ya melok. Lho lho Pak Gareng, Pak Gareng. Pripun Ibu? Mboten prisa pripun ati kula. Kula niku ibarate wayang ngoten Dewi Wara Sembadra sing digarwa karo Raden Janaka. Panjenengan prisa ta? Raden Janaka menika lelananging jagat sing garwane ora mung trima siji, ning sak kethi midodari ibarate. Nah, liyan aku ki ibarate Sembadra, atiku ki wis jembar. Aku malah remen seneng mergo apa? Bojoku kuwi berarti lelananging jagat dadi idolane wong sak wong wedok sak donya mergo apa? Bojoku pinter melindungi wong wedok sing ayu-ayu tur atine apik. Aku pemedi dimadu karo Lisa ya ora apa-apa. Mas Yoyo malah penak. Nuwun sewu Mbak Elisa nggih, nuwun sewu Mas Yoyo. Kula pun gadah langganan jamu teng Ponorogo. Lambemu aku sik enom ora perlu ngono kuwi. Lah terus ngangge apa? Ora ngangge apa-apa ngene iki sik bakoh padakne awakmu ora ya. Saru lho ora. Isik rosa to. Rosa lho. Hah? Rosa lho. Luweh, rosa luweh ora sing penting kita enggak, kita wis beda keyakinan. Jadi beda keyakinan. Lah mergo aku Islam sampean Kristen ngono to? Enggak. Lah keyakinan piye? Keyakinan piye? Kamu yakin sama aku. Terus kono? Aku rodok yakin. Dek arep muni enggak yakin rawani dek. Ora wani. Wedi lek tak santet kok kidul. Kok kandhane nembang Mbak Lisa nembang. Ije siap. Ada surat-surat juga, tadi ada salam-salam juga. Wah meniki tulisannya apa Mas Gareng nek iso aku ya ora iso ora mudeng. Ya Allah. Iki wis BL Wisa. Alah pun mboten iso Mas kula. Aku ya mumet tok. Mumet niki kula. Jan mumet. Yo dibuka sik to Mas nggih. Lho kok iso dibuka sik? Niku teng mriku enten seratane lho Mas. Napa? Lah niku ya engko kan ning jero ya mesti enek to, mesti. Oh lah ya, kan lempitan iki. Nggih. Bah, tulisane kaya dokter. Salam taklim saking keluarga. Napa niki? Kok jauh banget bacanya, Pak? Apa? Jauh banget kok ini. Lah lek wis tuwa iki pancen nek maca ki adoh. Oh, lagi 2 menit e wis kleru. Mau jereke kuat saiki omong wis tuwa. Nggih. Saking napa niki Pak? Tatung Mbah Disan nggih. Nggih. Mbah Disan nyuwun gending utawi lagu Kinanti Sandung. Terima kasih. Budange Kinanti Sandung. Niki wonten saking Balong Pak Samidi menika nyuwun tembang kangen. Nggih, lajeng wonten Wonogiri Pak Prastoto ini dari Caksi Lover dan EFC memantau senggol dong. Minta podang kuning. Nggih, mangke dipun aturaken setunggal cukup setunggal. Monggo. Anu Mbak Lisa nyuwun kadung tresna dhisik diaturake marang mempelai berdua. Nggih. Nek nangis aku piye? Ya ora to. Ngopo kadung tresna kok nangis? Kadung tresna ya berdua kaya ora jodone. Oh iya, ya tak dundung. Aku mau bengi iki mau gur curhat Elisa tok. Tak dundung kok ya. Monggo monggo Mbak Elisa. Dibawani monggo bawani napa nderek mawon. Nggih, Elisa. Rina wangi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra kayung yon marang slirane tansah kumawanging netra jero ati kadung tresna dan liya amung sliramu satemah lara asmara. Nggih, digarap orang rambahan sepisan langgam angka loro ndangdut ning iramane slow. Wah iya, kadung tresna. Monggo Mbak Elisa Urcarus alaso. Lamat wis katon tejane yen brangkat mancara aduh wirangane sinawang tan abosene yen kesengut timbuh katut nyata. Nyuwun tepuk tangan kagem Mbak Elisha Orcarus para lenggah. Sembah nuwun sedaya mawon. Dang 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 ket. Ay ay ay. Namanya itu ke distract yo. Nek wis ono ayang-ayang tuh bikin blur gitu. Ombo padakne kacamata apa piye kaya gending. Yang ada ayang-ayang itu kan pikiran aku kan. Kayak gitu loh. Ya kok iku ayang-ayang kok ya. Suwun Mbak Elisha. Matur suwun Mas Gareng. Nggih, sembah nuwun.